marang Gesti. Rekata ingkang docel ayu sepit ong paman, paman Gondomono. Yen pancen paman isih ngiman kekadangan kaya durung kasep, aluwung Drupadi wenehno aku bakal dakjak mukti wibawa ana ing Praja Ngastina. Kurupati, ketokno jati dirimu, ketoken kaprawiranmu, tetepo dadi kekudangane wong atuamu. Kowe ginadang gadang dadi Narendra Pinunjul. Yen kowe ora bisa ngasorake Gondomono, tangeh bisa kawe tentrem kawulamu. Latala. Ya jenenge wong waton Sulaya ki ya ngono kuwi. Ya wegah nampa panemuning liyan. Sekuni. Aku ora rembukan karo dapurmu. Kurupati, yen kowe kepengin boyong Drupadi ngelangkai bangkeku, yen perlu Kurawa kabeh ngeroyok aku pisan. Paman Gondomono, yen kowe ora bisa diman, iki margane pati. Thank you.
dikeroyok, Gandamana dikeroyok. Gandamana sajuga datan ana ingkang mangga pulya malah para Kurawa kendhang kapracundhang dening dayaning Maruta kang mijil saking anggane Dyan Gandamana. Bubar mawut wayang wuyungan para Kurawa. Kocap datan kadikang wonten ing Praja Mandura panyayah anyabrang samudra.
Sri Baladewa Yoko Krasana. Dasar Nalendra gagah prakoso, turto sembadeng warno, miloki neringaning sasanging nata. Sang Nata miyos tinangkil kaadhep ingkang rayi Banjar Patoman Raden Narayana. Datan kantun pisuwanira ingkang rayi Endang Broto Jaya Yororoya. Ing pamukasing pisuwanang nenggih satriya ing Widara Kandang Kilurah Udawa. Kagiat ingkang samya tinimbalan gyoha nganti wijiling pangendika sang katong.
Yai. Yai Narayana kadhangipun kakang. Saksurute Kanjeng Rama Prabu Basudewa Praja Mandura lumengser marang pun kakang. Nanging pun kakang ora wuru ing kamukten Yai. Pangajape pun kakang siadi jumeneng anata lenggah jajar wibawa kelawan pun kakang. Ya mung sadurunge siadi jumeneng nata luweh dhisik nglakonana palakrama Yai. Samengko praja Pancala lagi kagelarake sayembara perang engkang tinindian dening Paman Gandamana. Pun kakang kang mupu sayembara Drupadi tetepa dadi jatukramamu. Duh, Koko Prabu jimat sesembahan kula. Sewu nugraha ingkang kapatekdan ing kula awit agenging kamulyan ingkang badhe kaparingaken. Namung kula masih rumaos kutung ing seserepan kedah mbudidaya indah ing pangertosan saha wewahing kawruh. Lan malihipun panggantaning manah kula. Anggen kula ngupadi kamukten menika tuwuh saking woh lelabetan kula piyambak. Sarta bab jatukrama dawahing pamilih paduka putri Pancala. Mongko saking raos sing manah kula. Drupadi sanes pesti jodho kula. Menapa badhe kelampahan gesang bagya mulya menawi datan sinanding ingkang dipun tresnani. Kaget risang kapirangu rinangkul kinempet kempet dosang retaning bawa Yoki tukang ngenesing tias, Yoki tukang kudu kering. Heh, Narayana, bola balik kowe iki dak tari palakrama lan jumeneng nata. Mesthi wangsulanmu durung cukup, ngelmumu durung cukup sangumu. Senenganmu mrana mrene dolan meguru golek dukun. Njur apa gunane? Duwe ngelmu yen ora ditanjakke kanggo bebrayan agun. Apa gunane? Coba. Anane mung dadi tukang maido, tukang moyoki ning ora pecus nandangi. Kakang Mas, janjian kue ketemu Kakang Narayana kok mesti dredah wae. Yen lunga diarep-arep, yen ketemu malah dijak padu. Aku ki selarep nata uripe Narayana kuwi. Ben ora keluyuran, ben ora dolan wae. Kowe iki arep nata yen gelem sing ditata. Yen ora gelem kok ya wis to Kakang, ora susah meksa kaya ngono kuwi. Lan malihipun gesangipun Raden Narayana menika rak Raden Narayana piyambak ingkang maranata to. Bebasan kedung jero kena dijajaki atine menungso sapa sing ngerti. Cukup. Cukup. Kowe iki yo ngono. Kabeh-kabeh ora urus. Cekak cukupe kowe gelem apa ora?
dak palakramake karo Drupadi. Yen kowe gelem moro gage tumuli budal saiki. Yen kowe ora gelem becik minggat kono. Lunga saka Praja Pancala. Lunga saka Praja Mandura. Aja bali. Sisan rombonganmu Udawa ki caen. Ladalah. Aku ra melu-melu dik dielok-elokke. Diarani rombongan to. Wong siji dik rombongan. Mbok wis to Kakang Udawa iki ya ngopo? Duh, Kakang Prabu. Inggih, menawi mekaten keparang paduka kula namung sendika ngestakaken dawuh. Namung